Waktu sampun Joko Putrawaya Bapak Sujiono Ibu Eni Ayu Heni Ayu sesarengan Putrawaya utawi Putrawaya Bapak Arnam nggih sampun nempak reok setia kawan Bapak Jai saka Kali Pipi para rawuh sesarengan Rahayu Audio Sound System Mas Hafid saking Jakarta Istana Video Syuting Mas Arif saking Plaza Lumajang para rawuh panjenengan kula terang mirsani kebiare reok setia kawan yo Alon-alon pokok ngelakon joger. Yo, awas, awas.
เอาอย่าเฮ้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 โอ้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 ย่าย่าเฮ้เชีย Tari kebiar-kebiar reok setia kawan pagelaran ingkang angka loro teng dalamipun Bapak Sujiono Ibu Eni Ayu sesarengan Bapak Arnam sekeluarga nggih langsare kebiar reok setia kawan tanko capo para rawuh panjenengan Katira Mirsandi mudune para widodari saka kayangan surga loka mudhun teng dusun Bodang Randu Agung lenggak-lenggok lampaira sawanteng dalamipun Bapak Sujiono sekeluarga